biyen katon apa, saiki ya katon apa? Biyen iki katon wingko, saiki katon kencana napa? Lha apa? Oh wingko niki dhisik apik. Lah, Saiki katon. katon apa? Katon apa, he? Katon apa, he? Gak, ya, Katon apa? katon apa? apik. Katon apa? Katon ayu, Bi. Katon apa, he? Katon apa? Katon Katon ayu. apa ndang ndok indang katon apa? Aduh. Katon apa ndok indang? Heyo. Katon apa ndok indang ayo? Heyo katon apa? Heyo. Katon. Heyo. Katon ayu, Ayo. Bi. Ayu, Bi. Golek panganan samplokane lara kabeh awakku. Alah wong ya senenge rumangsaku. Lah, ya apa Seneng nek? napa jenengan mboten ngrasake? Wong batine wong cendhek iki ngono kuwi kok. Kudune seneng entuk vitamin. Vitamin apa? Vitamin B. B ya. Bagus. Bagus apa bosoke bagus. Selamat malam wilujeng dalu mbok Endembi. Selamat malam sugeng dalu Mbak Nggih. Sange, Mbak Limbo. Siap, heeh. Waduh. Alhamdulillah. Nggih. Pinanggih malih. Heeh. Ya ampun. Lah piye? Biyen iki omong sak anakku lho ora ngerti saiki mbok Endembi. Lah nggih to, ngaten alhamdulillah. Nggih. Dalu punika ya ampun, bungah tanpa upama. Bungae ning endi? Ya nggih bunga wong ditanggap Oh, lho. iya. Saged sowan mriki lho. Lah nggih ngoten to. Ah, Ya nggih, nggih. ampun. Sehat, heeh. Alhamdulillah pinaringan Piye sehat. kabare rak sehat? Alhamdulillah sehat. Syukur. Alhamdulillah sehat. Saking dalem jam pinten mbok Endembi? Kalau mau jam 7 ngaten inji. Jam 7. Ngaten. Ya ampun nggih. Kalih sinten kala wau mriki? Akal lendi tong kita. Mbok ngomong ngono lho. Iso nyuwara apa ora? Lah kuwi mau wong to ki mau. Kirik, Pak. Uang kok kirik piye to? Lah ya padha-padha dikenalke mau cek lho. Lah, Karo Mbok Endembi, sejak Ora. omongan kok Mbok Endembi ae lho. Oh sik to, biasane rak neng tengen dalan, ya to? Nggih. Dadi Lah, nggih. ketok. Lah ning kene iki Leres. ketutupan kotake. Dadi ora weruh wis. Oh. Nah. Meri Ah, ndak. iya. Iso apa ora? Alah Pak. kowe padune mung arep nyeraki mumpuni to kowe. Padune to. Kleru meneh. Lah iya no. Nggih Pak. mboten kersane jenengan ki pirsa. Hmm. Yen kula niku nggih wujude menungso Oh ngoten lho. iya. Sepurane. Nggih, Pak. Aduh. Pun kula ngapura. Gayamu kaya cah gedhe. Aku sebagai opo? Lah iya. Rumangsane iki. Lah, nggih. kowe ora iki mau saka Pripun? ngomah jam pira? Dugi saking Dugi. gubuk niki wau kirang langkung tabuh gangsal niki. Dugi wau. pakel mriki, pakel blimbing Karangnaka. Jam sedoso. Jam sedoso. Nggih. Dadi ya tepat waktu. Nadyan rada randhat ning ora apa-apa ya Mas, tetep semangat toh? Semangat. Semangat. Semangat Pak Kus. Heeh. Nggih. Kok Pak Kus? Pak Kusni. Kok Mbak Sange, Mbak Limbo lho Pak Kus, kaya kucinge. Lah kan asmane Pak Kusni to. Nah, Nggih. Lah iya panggilane sapa?
Ya Pak Kus ngono to. Aja mbok pedhot ngono. Nah. Pak Kusni ngono. Lah iya. Nggih Pak Kusni. Nggih, ndongaake kagem kulawarga. Kowe panjenengan sowan mriki wis tak enengan to pamplete acarane apa? Nggih. Adicaranipun sewon. Lho sewon. Sewon ki apa? Hah? Basa Sewon ki sewon apa? ki apa? Sewon nyewu lho. Lho ya beda no Mas. Sewon. Napa enten mriki basa sewon enten? Ora eneng ya. Nggonku kono wis sewune wis sewon ngono. Kuwi lah Karang Pandan Ah. kono. Nek kene ki loh. Mosok kene ki nyewu ngono ki eluh ngono kuwi. Nek cara nggonku ki ya nyewu Mas, ora sewon. Ya wis pokoke kuwi mbik. Sewon sinten, Pak? Ora, kowe iki ya wis ngawur kok nyoh, tak wehi catetan iki. Lah jane mboten sekolah niki. Jangkep 1000 dintenipun Nggih. ingkang sampun lenggah wonten tepet suci almarhum Bapak Trima Mangun Sumitra. Ngaten. Nggih. Nah, Sing kagungan hajat dalu punika Iki Apa? ngapa cengingisan? Lu ngopo? Maca kok malah nangis to. Kok malah nangis ki kok? Nangis ki kok. Kok jane iki? Oh ya wong sing kene ya. Kok lak langsung iso? Ngopo kok nangis ki ngopo Cek? mboten saged maca. Oh alah mutiara. Tak kira to. Wong Jaluk ora iso dikelek maca, sik. ya. Kok eram to kowe iki. Wong ra iso maca kok dimiki ya, Pak. Lah mbok menawa kene langsung Mulakno jenengmu demik. Nah. dembi. Hah? Dembi. Lah iya demik. Apa Dadi demik, angger didemi mesti mik. ya ora to. Budhe Sehyam. Nggih. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, Amin. seger Amin. kewarasan. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayah buyut. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Mugi tinebehna menika suker sakit, Nggih. diparingi seger waras, Mbah Amin. Siem. Kowe kok celap-celup tane omong Bu Sehyem. Lah, Nggih, Kok Mbah. mbak rumasane? Mbah Siem. Mbah kok mbak niku lho. Oh mbah kok. Mbah. Mbah Siem. Mugi Nggih. tansah pinaringan bagas waras, tansah pikantuk kamulyan. Amin. Tinebehna menika saking godha rencana, Nggih. rejeki ingkang kathah melimpah barokah. Amin. Keluarganipun Mbah Siem Iya. tansah guyub rukun. Tetep wong nyatane ya. Ayem tentrem. Kaya ngene gumelare iki awit sangka guyub rukuning para putra-putra. Leres Leres saestu, Jeng. Dan luar biasa Luar saestu biasa. keluarganipun Mbah Siem. Wah, Ya. jan iki lho, Pik. Piye, Mas? Umpamane daerah nggone dhewe. Heeh. Digawe akikoan we lho. Heeh. Nampa sumbangan. Iya. Pitung dinanan ki ya sumbangan. Iya nek kuwi tenan. Iki nyewu, wah ngundang piye kathah ngene. Heeh. Piye, Mas? Blas ra nampa apa-apa kajaba mung donga kagem menika almarhum Mbah Trima. Amin. Mugi sedekahipun keluarga ageng Mbah Siem Iya. menika dipun tampi Mbah Trima wonten ing alam surga. Amin. Alam Amin, kubur, amin, nggih. amin, amin. Tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Menika jembar kubure padang kubure. Amin. Jembar kubure padang kubure. Nah, ora kok peteng dedet kaya nggonmu. Keluarga loro gur padu lho. Lho kok keluarga loro? Sapa sing Keluargane sapa? Keluargane Tembik niki. Lah kok iso mung padu wae? Kowe iso ngomong aja lancang aja Lah celap. putra-putra ora diitung iki piye? Keluargane Tembik ki mung loro. Lho, Aku? Heeh. Kok ngerti kok nek keluargaku mung loro? Ya mung loro to kowe karo Heri lho. Kuwi bojoku nyok. Lah iya. Kok tak mut. Aku yang gumun lho kan. Nyapa? Ngapa? Kok ya betah uripe. lah kok iso betah uripe? Lah kok ora betah ki nyapa? Ndek bojo gualake kaya Lho, sing asu manak. lho, sing sugih ingsun lho. Sing sugih ingsun lho. Sing sugih Iya, ingsun lho. Iya, iya. Kok rumangsaku? Wah, wong kok sombong Kok ya Ram. lho kok iso sombong to? Oh, sugih ingsun, sugih ingsun. Lah kok dhisik lah ya seneng aku to.
Iya, aku dhisik seneng kowe. Lah nyapa ra sida? Sadurunge ngerti kahanamu aku seneng kowe. Lah Apa kana saiki nyapa? ngerti kahanane? Ngerti Piye kahanane kahanane. piye? Walah lah ketok yen dadi tenan, Pak. Lah ngopo? Ora umur aku. Lah nyapa kok ora umur? Paling bar ijab 5 menit modar. Sebabe Ah, diunek-unekke, dur dikempit ngalor ngidul. Ngono kuwi tandha tresna wong wedok galak. Ngono kuwi ki tandha tresnane karo wong lanang. nah ngono kok ora. Ngerti apa ora? Ora aku wong wadon kaya ngono ki ora kok tegese mamah ki ora tegese perhatian karo wong lanang ki ngono kuwi. Rungokno kupingmu ki lho. Nah, Iya lene wong yen wong galak kaya ngene ki wong lanang ki apa ya tentrem uripe to, Pak? Wong lanang pra ya nyekingkring kae lho. Wong wedok galak ora ukur kene kurang ngene. Ngene kurang ngene. Ora, kowe kasine curhat apa trene aku. Kok tak kowe krek sisa ning komalan kok era mentur-mentur karo aku. Pembiyen katon apa, saiki ya katon apa? Biyen iki katon wingko, saiki katon kencana. kencana napa? Lha apa? Oh wingko niki dhisik apik. Lah, Saiki kanton. katon apa? Gak Katon apa, he? Katon apa, he? Gak, ya, kuwi- Katon apa? Katon apa? apik. Katon apa? Katon ayu, Dik. Katon apa, he? Katon apa? Katon Katon ayu. apa ndang ndok indang katon apa? Aduh. Katon apa ndok indang? Heyo. Katon apa ndok indang ayo? Heyo katon apa? Heyo. Katon. Heyo. Katon ayu, Ayo. Bi. Ayu, Bi. Golek panganan samplokane lara kabeh awakku. Alah wong ya senenge rumangsaku. Lho, ya apa Seneng nek? napa jenengan mboten ngrasake? Wong batine wong cendhek ki ngono kuwi kok. Kudune seneng entuk vitamin. Vitamin apa? Vitamin B. B ya. Bagus. Bagus apa bosok we bagus. Ya ra kowe. Rumah saku kok wong wedok ki tep apa-apane bagus. Lah saiki kowe nek arane wong wedok lho, arep mbok Piye? tokke apa nggone tekmu? Heh? Nek arane wong wedok tekmu arep mbok tokke nggone sapa? Sak tuk-tuke. Kok ora meneng wong wedok rumangsaku ki ya. Alah saiki akeh, Bi. Piye? Ora nek wong wedok, Heh? banci akeh. Kulino cah iki. Malah ya. Lah nggih to Mbak Cange Mbak Limbo era menurut to. Mboten kok. Iki uga matur nuwun kagem Raka Mas Muryanto saka para Nggih. desan iki sing wis Ngaten. mimpin karawitan iki mau. Nggih. Sembah nuwun. Sembah Saha para nuwun. kadang-kadang umat Rama. Hindu. Matur sembah nuwun. Sehat-sehat Romo. Sehat Romo. Mas Suripno matur sembah nuwun ndek nggih melu latihan. Pak Suripno, wah Jan semangatnya Jan luar biasa. Luar Siap, biasa. nonton, wah Jan. Uga matur nuwun kalian Budhe Kawit terus Budhe Mbak kawit. Muji. Wah, jan wah. Alhamdulillah. Suarane bareng swara kur ngono wah penak men nganggo gamelan. Sok melih niku nek upacara agama Hindu ngundang Trisula Oh nggih. ben wayangan. Lah wong mriko nggih pun enten karawitan iki ambak lho. Lah nggih to. Jenengane ngajari latihan tanggapan radijak. Ora mesake. Ning sapa kowe iki? Pak sapa mau? Mas Muryanto. Nggih Mas Mulyanto. Ngajak latihan tanggapan ditilap. Sok tahu kowe kuwi lho rasaku ki lho. Inje alhamdulillah. Melu Dik. seneng to Mas? Iki didongake para tamu sedaya. Nggih. Nggih. Kang kepareng rawuh, mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekinipun, Amin. lancar usahanipun. Amin. Ugi sedaya warga masyarakat wonten ing pelem Pakel. Pakel. Kok pelem Dukuh, to? dukuh pakel. Kowe ngendi mau? pelem. Ngepeleme sapa? Gah, peleme sapa? Ayo, Peleme wegah, Ora, kuwi mau ora ngomong ngono kuwi. Wegah, kowe salah muni ket mau kami totolen terus lho ning kene. Ayo mah aku. Ayo mah aku. Ayo mah aku. Lah ngopo lho? Mah aku ayo mah. Ngopo? Iki niki pakel kok iso pelem dong sih? Lah wong Ayo. wong ya tunggale ke. Ya beda no. Ayo beda. Ayo ora iso pakel karo pelem. Ayo ora iso ayo. Ayo kene. Nah. Ora iso mah aku gak. Oke. Iya, Ora. kok jenenge kleru. Ya ora iso.
iso Wong piye. pakel kok iso pelem piye dong sih? Cak Kunjak. Dalam. Iki engko bar wayangan kowe ra entuk mulih. Enten apa? Arep dituku karo Budi Kawit. Lah dalah damel napa? Arep nggo dolanan putune. Syukur apa nggih seret-seretan kene Ra aja. apa. Geret-geret. Lha iki tengane ya kaya dolanane cah cilik kok. Ki dolanan putune Mbah Kawit gak apa-apa. Lah iya. No. Kanthi bareng ngomake dolanan wong wedok. Gayamu iki dolanan apa duwe kowe? Heh? Nopone? Apa duwe kowe iki? Awake. Oh, Ya. iya. Udu. Awakku. Awakku go dolanan, Bik. Udu. Rambemu. Iya. Nah. Didongake. Nggih. Sedaya Ayo. warga masyarakat Endi? wonten ing Pakel Oh, mriki. pelem neh kok. Pelem neh kok. Iya ya mbek padha buahe. Ya beda ya beda. Jan Sing Pakel. mburi ketok ora pati ketok mboten ketinggal nggih Pak Bu. Mboten ketinggal. Nah. Mboten ketinggal nggih. Mboten. Ya. Alah. Iya. Kowe bareng digedhok kok gedhek-gedhek iki ngopo? Aku malah melet. Dadi diketong ngene. Aku ya ngono ta. Dadi kaya kirek karo asuhe lho. Wong jenenge digendong kele aja ngono kuwi to. Lah piye? Kleru Keting meneh. aku. Lho Bapak Ibu lho pengen pirsa panjenengane Mas Uncek ndi to Mas Yo wis Uncek? ketok ngene wae rasa gendongan. Pun ketinggal dereng Bapak Ibu. Mesake Pak. Pun ketinggal napa dereng? Dereng. Kuping kowe rungokno ki lho. Nah. Wis tak munggah nene aku. Ya. Anu pun ketinggal dereng. Dereng. Ya. Dereng. Ini. Munggah kene gen ketok. Ngono kene. Ayo munggah kene. Ayo. Munggah. Apa? Ayo, Gak munggah penak. kene. Ayo munggah ayo. Ayo. Nyapa? Munggah ki lho dawuhe Mbak Sange Mbak Limbuk. Ayo. Ayo. Masa munggah nang kene kualat aku engko. Gen ketok. Ayo yo metu mburi yo. Dipenekke sik. Ya. Nih. Nggih Nah, Amit. Jan. Ngelegani Mas Uncek. Apa? Tak junjung. Nggih jenengan ampun ngrowok to, Pak. Tak bales kok. Ate jenengan penasaran Ya. ya. Ngapa? Ngrowok tenanan. Ngrowok apa? Lah dalah yo ora lah dalah. Nah. Yo. Pun. Iya. Pun. Nah, pun ketinggal, Pak. Bu. Sampun Pak Bu. ketinggal. Pun nggih. Pun pol niki pun dhuwur dhewe. Nah. Sampun ketinggal nggih. Kiri ampun ketinggal. Wis Pun. ketok Mas. Ya. Ya Oke. Mbak. Anu, Mbak. Mbok, piye kabarmu, Mbok? Apik to? Iya, Mbok. Cium dong. Oh. Ngono kuwi mbok ya karo ndembik mau. Heh? Nek cium ngono ki mbok ya karo aku. Lah karo Alah, limbak lho. Kowe wingi tak ambung lho. Nyapa? Kadasmu mbluduk. Iki ndembik lho. Iki mboke Iya ndembik. sing ngomong keboyo sapa? Mosok penyanyi kadasen ayo wirangno. Wong kene ra. Kowe iki ngomong malah kebo. ngelus ngopo kowe tangan iki? Napa to? Kowe rumangsamu ngopo? Nyekel apa kowe? Nyekel limbuk. Wah, ora iso. Limbuk lho, Pak. Kowe nyekel limbuk kok sing bayangke kuwi. Saru cah. Saru napa lho wong wayang kulit ngenten no saru lho. Sakene jenengan pikirane ngeres. Lah Kok dalah. padake nggone debik ngono to. Iya. Ketoke ngawasi kono kok tangane mang. Oh kok rumangsa aku dhek ramen. Ya, ora tenane. Lah dalah. Sampeyan iki Lho. Kapok kono gan kono. Kowe nek ngentut to? Ngentut mosok ngene entutku. Lah mak ces ngono ki. Iki kebul lho. semuk. Nah. Apa napa Pak jenenge? Semuk. Oh, semuk. Apa kuwi? Semuk. Sing apik lho lambene. Semuk. Kurang apik. Semuk. Kurang. Semuk. Wah, penake ram iki. Kaya nek warung ya. Ora. Sampeyan iki Pripun? ya duwe bojo. Nah, Alhamdulillah Pak. Putrane pira putrane? Kalih Pak. Weh, ya iso lah. Nggih saged to lho nyepelek Yo. jenengan.
Lah wong bojomu ya normal kaya mbake Dembik ngene iki. Normal. Lah terus piye? Apane? Kok iso ndek anak ngono terus piye? Nggih ngoten niku to, Pak. Lah mosok ya tak critakake to, Pak, kaya ngono. Kok wis ngono kae, Pak. Ora mung sing Mesti bayang. jenengan bayangke. Heeh. Kok ya iso pas ngono. Yo. Aku ngono pasrah ngalah kok. Lah kok Aku luput bojoku sing ngepaske kok. apa kuwi? Sayang cium pipi. Dadi bojoku sing mendek ngono. Gitu kepiye? Nggih. Bawa nyidam Nah. sari sing mayar. Kula Heeh no. Niku Iya no. mosok wingi ngidam sari neh. lha manut Pak Dalang kowe iki lho. Iso kowe. Alah. Lah kowe ndek iki genano ya teko ngendi-ngendi ngono kok iki genah yakin apal. Alah. Iso? Ora. Aja sembrani to. Iso. Pelak Bapak Pelak. enje. Pelak 6 ya. Duh wong azu. Ayu Sing mbok gak sing mbok Kula kan nyawang Dembe. Oh iya. Kuwi saking ayune luweh dadi azu. Oh. gak aku. Gak trimi aku. Ayune trima. Gak trimi aku basok ning gak trimi aku. Trima. Matur nuwun Mas Marwoto saking Jebugan. Pak Marwoto, Pakde nggih, monggo. Budhe kawit tak kondur iki. Waduh, cilaka iki. Budhe kawit kondur. Injih. Kawitane. Sida jong iki. Nano. Mangga. Pepucaning ati Rumah saku kepenak men to kowe iki. kaya ngene wong nandang asmara Enake ning kono. Mbah. Lah dalah. Iya ora? Mas juga kaget to Mas Sik endi to sing gawe kaget? jantungku cilik lho Mas wen nganti aku kaget jungkel neng kotakan piye lho Ya ora apa-apa to ya. Api. apik kepiye iki Engko mulai rasa nggawa. Lho iki bak wayang tok ngedo meteng piye Gak, kowe ora ndek manuk kok meteng. Ora ketang cilik ya duwe ya. kirangan Ora duwe lho padahal iki. Lah iya kono kowe. Malah muka. apa to waku dhewe Wong kancane lho akeh. Sik Mas, aja mbok dulekne sik. Duh dewa Jawa Tokong Wudu sik kaya padasan ya. Oh monggo Kok eram to? welas sono mrengwa Kepo. Kirim-kirim akeh sing WA. Nggih. Mas Darman bebek saka Karanganom bakule. bakule bebek. Bebek Oke. goreng matur nuwun. Dengaran Matur sembah mboten nuwun. rawuh mriki to. Ning pondokan karo bojoku karo Budhe Bianti. Oh, ngaten. Ngatos-atos. Lah ngopo? Lah ngopo? Disosor. Bebek ngono lho. Nggih, iki Mas Supri Elep saka Mojopuro ya monitor ora sida tekan kene ya. Alah. Mas Wahyu Semangka. Nah, iki BMC Klaten, tepuk tangan kagem BMC. Matur sembah Mas nuwun. Eno, Mas- Sehat selalu. Nggih, terus Mas Slamet. Slamet Nggih. Karang Nongko. Nggih. Ya, monitor matur nuwun. Monggo. Nano. Besok kapan katekan Mbok rada rene to, Mas. Alah, Gusti. jejer lan wong
Yu. Ndi? Jejer wong ayu. Suarane yo apik. Mula yo laris tenan. Saestu. Matur nuwun nggih. Matur nuwun fitnahipun. Kok fitnah piye to wong apik tenan kok. Apik niki ora kok mergo swara kula. Lah apa? Mergo sound sisteme, Pak. Mergo demenan sinden ngono lho. Lah iya. DMS. DMS niku mau to? Heeh. Demenan sinden to? Ora yo, Mas. Tak kira DMS iki demit son. Lah iya. Ora mangsaku. Umpama nahkoda Jan tanpa perahu sasat cara ing Jolotri. Sulate. Anu Gen bledos. senas mercon belis. Aku medhok ya, Pak. Iya, iya. Medhok mriko nggih. Heeh. Anjelok. Anu mangkundele to, Pak. Balik singkir. Mboten saged, mboten saged. Saged napa mboten nek ora iso hayo tak Metu kono, doke, hayo tak doke. digendong dembi. Hayo. Mawon. Iya. Amit-amit. Kaya kucing mlebu pogo iki lho. Hayo. Kene yo njaluk tulung Mbak Cange, Mbak Limbuk. Kene mau ditulungi dikira ngrowok. Nyidam saringas moro. Wapok kono kowe. Syukur kono kowe. Aku arep kaget digeti sik. Wonge nek klunyatan ya ngono kuwi. Ngerti ya. Lah dalah. Enteke mung karo duak mesti ngono. Tak disiki no. Lah dalah. Nggih. Kuwi apa? Hah? Nutuki paku. Ora masaku. Ayo. Siramu sekar melati. Kowe kare nyanyi kok hahe. Mbok yo sabar dhisik ki lho Ya ya. ledek unyuk. Balik sik balik. Ya. Balik. Iso, iso. Apa kok randang balik-balik iki nyapa kok ya malah kowe gek gage iki lho. Alon-alon tombe jangkahku ya musik. Benike dibenakne sik benike. Nah, Jan. Mas Uncek ganteng napa mboten, Pak Bu? Mas Uncek ganteng napa mboten? Ganteng? Kowe dilempong kene, Mas. Mas Uncek ganteng napa mboten? Mas Uncek ganteng napa mboten? Ganteng napa mboten? Ganteng napa mboten? Ganteng banget. Jan, seneng banget bengi iki. Loh, malah mabuk. Mabuk, Jak. Kowe kuwi dilempiayi ki. Kuwi kudu PPO kok kuwi mik kok nggo. Ya ampun. Kowe iki dilempiayi kene ganteng lho, Mas. Iya nek rasa mbok angkat mbok kenekke konoan iki nyapa? Lah ngopo rak ya malah seneng to? Lah. Seneng napa payet tok blakur ning rai. Alah. Wadune seneng wae rumangsaku kok eram. Seneng. Seneng ora? Yen ra nggo payet no, iya iyalah. Nggo payet bosok ra iku. Anggep bae terapi wajah. Terapi blakur ada. Langgame pelok ngono ya Mas. Ya aja langgame didasari. Mbak Suryati jumeneng, Mbak. Ayo diangkati kaya ngapa? Ya nganggo urgen kaya ngapa? Sinten sing jumeneng? Mbak Suryati gen Mbak duit karo Sur. Mbok Endembi. Mbak Sur. Mbak Suryati. Monggo Mas Memet, iki tak aturke Mas Parno Mandul saking Talun. Talun Kulon Woro. Iki ya monitor. Pak Arno siswa laras, Mbak Buan. Anjir. So Romo Jimin saka Ploso Kerep. Oke, komplit menika nggih. Nggih. Estu. Terus Mas Kino iki ya monitor iki deh. Ya. Ya Mas Yanto Wonosari, nah Wonosari Ndranggu ya monitor matur nuwun ya. Anjir. Kayak ngapa? Ngapa Cek? Iya, vitamin. Mboten napa-napa kula ngelapi keringat. Napa?
Kanthi mining-mining Kok Mas aku bisik-bisik karo buke iki nyapa? Hah? Kok rumangsa aku Anu, aku biasanya karo ibu de iki kan kuwi anu kaya anggere sajen aku Piye, Mas? ngengei pupune bu aku ya. Jenengan ki sakit ki gur sementara. Lah dalah ya apa ora? Kok nek wis kondur ngono lak terbayang-bayang. Terbayang-bayang ki mau lho dipeluk ki mau lho Mas. Enggak aku. Lho kok enggak piye to? Kayak aku ngekep kebo. Kebo untumu mbledhos piye kebo. Ayo. Maka Ayo. diaturke kaya ngapa? Ya nyidam sari kagem Ibu Sehiem sak kulawarga. Saking kula napa urgen menika? Heeh, saking urgen. Mas Unjak, Ye, Bi. ayo dipeksani dong sih. Siap. Susure kolu. Mas Unjak. Janji prasetya ning ati. Pergi bayi cerarang pergi. Tansah cumantel ing netra rinoso. Rasa rasane driya. Rasa jagat raya. Kali-kali Kang raya langsung hilang memarisi. Aduh, dadi ati setelah pasir. Mas Unjak. Mas, Dalam, jenengan Bu. mbok pinarak tengah mriki to. Lah. Ojek. Lah. Sendika dawuh. Ngoten ben lah ngene iki lak sendang. Pancuran kapet Pancuran sendang. kinapet sendang. Nah, pancurane mung cilik sendange wah. Sendange ombu-ombu. Oblah-oblah. Nggih, ampun nyalahke. Ibaratne ngoten. Ampun Iya. nyalahke pancurane, Pak. Lah Iya, iya, Lah Mas. piye? Ngono ki sendange kleru ya iso kok. Kok iso kleru? Lho kok iso kleru? Mergone apa kok pancurane iki mung cilik. Heeh. Kuwi ketoke salahe sendange. Lah kok iso? Ora tau dikuras lumuten dadi ki. Kok iso men lho? Malah nyalake sendang iki nyapa kok rumangsaku keloro aja ngono kuwi to. Ngitekno pancurane Wong cilik Iya, itir-itir. ngono kuwi. Ayo. Kene, kene. Aku. Kene. Jenengan. Oh, wah gayane kaya apal-apal lo. Apal? Alah, Iso? Nyidam sari lho. Iso ora? Ora. Dangdut ke? Lho Mas Ki
rusuh kowe. Eman-eman Rusuh kowe. Dinggo dolanan ae. Rusuh piye to, Bi? Lah kan wedoke loro to. Heeh. Sebaet ki mbak iki. Kudune baet kedua ki ingsun. Lah, ngopo? Ingsun. Lah kok niki terus nganti kula balik mriki mriko melih. Kula balik mriki. Wis kaya dolanane. Aku kacek 50 yo pilih iki. Lah bedane apa? Bedane apa modale wedok lho, Mas? Jenengan kan bangkeane nawon kemit. Heeh. Ha iki Nek- nawon kebo. Oh. Ya ora ngono. Lah kan sing penting kan bolong. Lah, ya ora. Hah? Nawono kebo penting kan bolong. Njaluk bolong orang-orang kae ya iso bolong. Rumangsaku kok eram, mbok aja kemrungsung to, Bos. Sabar. Kok rumangsaku kok kudu. Ayo, iki nyapa Siapa? kira. Pakde iki. Ya kowe kalau ngabani terus kok. Bayangke iki Ayo. lho. Lah bayangke lah Iki lho, nyapa? Apa niki mite iki jane ukuran piro ta iki lho? Ukurane piro to jane iki? 54. Ya ora mungkin kok 54 kok semono. 54 iki. Oh, sik, iki lagi mite lho, Mas. Liyane lho ukuran piro? Apa to, Bi? Cukuramu ya ampun Lah, cukuramu. Mbok yo gundul sisan timbangno dikrowak ngarep ngene iki lho. Aku ki arep gundul ki mesake bojoku. Lah ngopo? Apa lho, Mas? Engko kleru leh ngemiki. Arep ngemiki anake kleru pake. Ya ora ya kena beda ngono kok. Ha wong ya pas turu angkler-angkler kok ya Iya. anake owek-owek. Pake nyedak kan ya ora keruh to. Ha piye? Owek-owek piye? Ya kok kan anake cilik. Debi, mbak dijak kuwi lho, dimiki lho. Ndoke ndoke meneng awak piye ndok endang. Wis ora gawe aku karo raiku wis lara. Bedane iki lho apa? Oh, arep Praktek gak Pakde. Ben Anu- ngerti bedane ngono lho, Mas. Anu mawon Dik, wakil jenengan Dik monggo. Ya. Wah, mangkat ngene iki nek girong Ayo. sing iki kan dijal. Kur. Wong Yo. telu bareng. Baleni. Ayo. Anu di abani. Abane? Diabani. Sing abane piye? Hah? Ya siji loro telu kok ngabani kok piye lho, Yo, Mas? 1 2 3. Maksudnya diabani terus kor bareng-bareng ngono lho. Ben bareng ngono lho maksude. Ya. Oh. Nalikani yo cik ro lu. Buka siji. Jos. Terima kasih matur nuwun. Matur sembah nuwun. Bu Sur. Mbak Sur ya ampun piyayine jan cekli. Cekli niku napa? Cekli niku anu Napa niku? mening. Mening. Nek cara nggen kula niku cekli mening, niku mening. Jenenge dedek piateke ngringin sungsang ngono kuwi. Nah, ngoten. Cilik melingsi. Cilik, Kok Mening. basa nggen kula kok mboten enten to cekli. Cekli niku mening nek cara nggen kula. Oh, apa, Bu? Cilik apik ngoten lho, Bu. Bu jare cekli. Cekli niku cilik apik. Nah, ngoten. Ngono to, Mas? Ya. Kaya nom-nomanku mbiyen ngono kae lho Mbak Sur. Cekli wi beda. Bedane piye meneh? Kok enek bedane meneh lho. Cekli. Lah ya cekli piye? Lah iya, kacek sak mili. Lah kowe. Ngono. Nggih, sampun, monggo. Sampun Ampun lenggah sik Mbak matur Diteng nuwun. ngancani sisan Mbak Mbok Endembi. Jek. Diaturke lagune apa Asik, wae? apa? Kijing miring lanase slintru patete songo. Lah, dalah ya apa ora? Cocok karo dembik. Metu. Ya, tariane kanggo kulawarga Budhe Sehyem. Budi Sesiyem. Bu Mbah Sehyem. Ning ora usah nganggo mandek ya Mas Pur, terusan wae, ora usah Jih. mandek, ora usah ndek-ndekan. Monggo, yuk karo dikiprai kaya ngapa? Buka Ayo, Mas bonang Sunjak. Mas Bandi, Mas Sunjak monggo. kaya kiprah. Yo. Wah, jan. Tukda. Hai. Kijing miring ayah ya. Akhir arep
ayub iki mau. Awas lho ya. Joget to. Oh mboten to. Ora. Oh. Kok kono ki nyapa to, Mas? Nggih. Mangga. Ala kambil balon sisa bajing Mas Uncek kowe ki kok malah laden piye to Mas Uncek kijing miring kijing miring ala kambil balon ala sisane bajing Mas Uncek Apa mbek? Mas Uncek sing cendhek Apa mbek sing kotot? Mas Uncek kijing miring nandur bayem neng pinggir sumur keluarga ibu seyem panjang umur Mas Uncek Apa mbek? gendang parian Mas Uncek Apa mbek? ala kijing miring Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon? ayo tenan Ayo, dong sih ayo. piye ada Kijing miring ayo yu kijing miring miring idul apa kuwi kowe jengking terus tak gajul tak dul apa bu Kijing mireng. apa dong sih pripun bu Kijing mireng. terus Segarane Apa kuwi? terus bangun negarane Mas kijing mireng Mas kijing mireng bayame kuning-kuning ayame yen wis mandeng monggo Mas Uncek apa kijing miring jajah jangan kijing miring ngalor bali ngidul saiki awor sesuk ora kumpul Mas Uncek apa mbek? kuping ora budhek to Mas Mas Uncek kijing miring etan Terus? mencir kuning halalalala dadi rebutan ayo ayo piye Mas kijing Kenang miring kijing miring. ayo piye Mas kijing miring wit nangka ditali kawat ya ampun mugi sedaya warga pinaringan sehat Amin. amin ya Ayo, Allah kijing miring ayo ya ampun kijing miring tuku piring rupane coklat Ya. kowe jengking aku minggat Mas kurang ajar kijing mireng kurang ajar amene kowe Mas kijing mireng tuku bayam nang Surawana Ya. muga keluarga Bu Hasyim bagya mulya Amin. ayo ayo kijing miring ayo kijing miring tewel dibumbu mrica keluarga pakel mugi bagya mulya Amin. amin ya Allah ayo Mas kijing miring Ayo. ayo
pelem entek siji mugi keluarga Mbah Siyem kathah rejeki Amin. Jajah jangan Mas lagi jeng miring tewel gur tewel to suke rezeki Mas rungokno kuping lho apa kijeng miring Mas ala kijeng miring nandur bayem neng tengah sawah keluarga Mbah Siyem berkah barokah Amin. ayo apa dong sih kijing miring ayo kijing miring mangan triping karo krupuk kijing miring ora iso suwuk alah Mas jajah jangan Mas apa kijing miring gedange ditumpuk-tumpuk yen sing ngendang ayo arep ngelokke apa ora iso nyuwuk tak arep ngelokke iso dladuk ora iso suwuk kertas ya miring Seseke. kijing minar kopat sanure tuwa yang lepat nyuwun pangapura ayo ya sok jangan nganti ketekan atur nuwun Lek Pur Terima kasih. matur nuwun nggih ya ampun Kijing miring. kijing miring Ana pamundhut lumantar nawala Mas Uncak nggih suraosipun pripun saking kadang kula sepuh Karangsanggung. Ya. Lor Bali Desa Mas Min Karangsanggung ngersakake lagune Tombo Ati karo pepeling. nggih Angka kalihipun kutut manggung nggih maringi wajib 200.000. Matur nuwun. alhamdulillah berkah Alhamdulillah. barokah sepundi riyen Ayo Tombo Ati digarap kanca-kanca lagune Tombo Ati kaya ngapa? Heeh. Tombo Ati Swara kur. kelajakan Benggo pepeling lereng. kalau mau nggih Ya. Ayo nadyan iki para kadang-kadang umat Islam uga kentun donga kagem pepundhen kula Bapa Trima Mangun Sumitra. Ya muga-muga manggih iwana mapan swarga mulya Allahumma. amin ya Amin. rabbal Monggo. alamin Kaya ngapa? Diaturke lelagon Tombo Ati pamundhut saking Mas Min Karangsanggung monggo sugeng midhangetaken saha hangresepi monggo. Ya Le, Memet. Ya. Swara kur.
Harap intro Mas Gunadi, Mas Slamet. Rock and roll. Yo. Terima kasih matur nuwun pamundhut saka kakangku Karangsanggung Mas Min wis tak aturke ya selawat tombo ati iki mbiyen gua harapan kaya ngene iki wis wayenge ora umum nduk ya ngono ya ya matur nuwun iki yo iki nanjake nduk Retno Muninggar ya Mbak Retno Muninggar. Retno Muninggar. Ingkang pundi piyayinipun? Lha sing tengah iki. Oh, sing iki. Oh. Ya. Monggo Mbak Yu katuran jumeneng, monggo. Ya, Mbak jumeneng Dek. Retno Muninggar. Sepoti kanca-kanca. Monggo. Ngaturke apa nduk Retno Muninggar ya ora ketang sak cengklengan ya dibawani lho. Kan jebo apa? Iya no, witekno. Mbak Retno. Niki asli pundi to, Pak? Asline saka Musuk Boyolali. Musuk Boyolali. Musuk Boyolali. Kenalan dhewe. Oh, asmane sapa? Kenalan. Nek kenalan ya salaman. Nggih, nggih. Ya, kenalan kok mong. Anu, Mbak. Ayo piye to? Lah pripun to, Pak? Nek nyawang ya Pasuryane kok iki nyawang apa kuwi lho.
Kudu dipasni apa kok tak ngeten. Nah, ngene yo. Ngene ketok irunge mancung. Oh ngoten. Mau pesek kok iki ketok mancung. Ya. Nggih, Mbak Retno. Nggih. Retno sinten? Muninggar. Retno Muninggar. Nggih, Mas. Kepangaken Mbak Dion. Dion jenengan iku. Dion Mas, kaya ini ngono. Dion jenengan. Dion panggilan. Oh. Kepanjangane Ngadiono. Alah. Saking musuk. Saking musuk Boyolali. Status no, Mbak? Kula. Nggih. Status ngen pundi, Mas? Ngen WA, napa Instagram, napa ngen kakak, napa ngen Facebook. Maksud kula niku statuse jenengan niku lho. Nggih. Niku pun omah-omah, napa tesih prawan, Nggih. napa pun rondo, Iya lho. napa pripun ngoten lho. Kula tasih gadis, Mas. Tasih gadis. Nggih. Single. Nggih. Ya arep ngopo to, Jak? Kula tesih cilik, Mbak. Oh nggih, tasih alit nggih. Nggih, tasih Dereng alit. mantu. Eh, Niki iya. kok dicolke to, Mas? Kita diculke to. Colno. Nah, piye? Piye rasane piye? Piye? Iya, cukup dingin. Gayamu. pengen. Ya mugi-mugi ngalih pikantuk jodoh Mbak Amin. Retno sing soleh ya. Amin. Sing bertanggung jawab. Amin. Ya. Niki wae kan bawa napa jenengan? Derek ngerti. Ayo moko nderek lagune apa? Selindro ya? Selindro nggih mau belok. belok. Selindro patot songo. Selindro. Ning ning nong nong ya. Podang kuning bae, Nduk. Podang kuning. Nggih. Ya karo kowe pun karo kowe. Nah, kowe iki ditresnani karo kakung semangkak kok ya. Sing iso nggoglohke kakung mung kowe. Lenggahe ning ndi kakung? Ya. Kakung teng mriko, Oh Pak. iya. Lah anu wae lho, le bawa Retno mawon lho, Pak. Iya iya, aku wis mudeng kok ya. Soale enten tangga kula ya. Sapa? Sapa? Anu, besane Pak sinten? Heeh, besane anu to. Nggih, besane. Bude Sehyem. Nggih, Mbah Oh. Marjo saking Tibayan. Oh, saking tip. Oh iya. Ya ora apa-apa. Heeh, ya. Ya, Nduk, kaya ngapa? Diaturke. Heeh. Nano. Ya. Nadyan wujuh temong peksi. Ya. Elok. Lalo. Yo. Agawe talining Terasa grogi. Yo. Baleni. Baleni, Pak. Iya no kok. Rasa grogi. Lah kula ki nek kalih jenengan ki dadi grogi lho, Pak. Jenengan lho. Lho, Mas. marai Anyep to tanganku, Mas. Anyep keringetan nih. Tersangkane jenengan lho. Biasane pener lho. Apa iya toh? Oh. Ah, ya aku kan menerke genah ra iso bener, Mbak. Kan menerke Pak Kus nih. Yo. Agawe talining lining na yo anto lalong Halos manis nangsem. hae Ya. Wong ya isih prawan. Isih prawan kon bawa podang kuning baper manukan. Nah, Ya bingung. ngoten niku lho, Mas. Dereng Yen mumpune berpengalaman. apal yen Dereng mumpune. berpengalaman. Aku pas kuwi ra mangkat tok. Ora mah. Ora mangkat tok aku Mas. Kowe ora seneng manuk kok ya? Ora. Ora seneng. nano yo Ya.
Lalung golek isi podang jenat lalung heboh bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo dikintunake panjenengane Mas Sarnyata Suden Dragan iya monitor Mas Adi Cetok Serawot ya ganti warna wis rasah gelo Mas ya ya nggo tombo mirsani lumantar live streaming Sobat Ria Lah kok gelo niku ing menapa? lah mergane bersih desa ora iso kelakon wayangan aku barengan ning Gebang Cokro lah ya Kan ganti tanggal mawon. ora gelem ya pun Alah. Mas Adi Cetok. Nah, yo kagem Mbak Mumpuni saha Mbak Retno Muninggar. Kaya ngapa? Yo. esuk awan ning omah wis ora krasan galuyuran kang golek sing kasayang obeng pindaran kangkung golek ora krasa esuk ora ganti
podang kuning.